Mangke kula opai iya iya Kantong wong lekar golek omongan mikir belanja nopo Mbak Yu bagi tindakan lepas sampean ampun kutiwa kula raja nyaran ini lunga belanja nang pasar bae perawan ronda adikku rapat di penting neng Semarang mas tuku gelang karo anteng-anteng josu malang ya ben ronda dijamet matur suwun Pak Abah apa Pak Abah Gejas nah rasa digawe-gawe gue malah bisa dari anakku lanang ya nggih matur suwun Mas Arif matur sembah nuwun Dok apa iki Mas Agung ben munggah panggung karo Mas Gembleh ngancani awake dhewe ben paring dawuh iya heeh sepote apa ya Simpang Lima Ria lapangan Pancasila Semarang Komandan Simpang Lima Pikuno upacara Sugeng dalu Mas Agung mangayu bagya mugi-mugi menika pinaringan keberkahan amin rezekine saya lancar amin dipanjangkan umurnya amin dimurahkan rezekinya lah yo ngono to Pak Beh Kak mesti ngentai awake dhewe niki cah nom-noman Mas Arif Ksatria Wasis menika disepuhi dening Papi Ludiono nah Mas Agus Kendang terus Pak Wawan Pak Wawan izin oh gerah nggih Pak Wawan nggih nulat para sepuh bini sepuh nyonto panjenenganipun Pak Menpier kalih Pak Jangkung anggene semangat melestarikan budaya lho dadi awake dhewe ampun ngantos kendu kados Satria Wasis nika sampun digekne wadah kalih panjenenganipun Bapak Men menika kedah dipun uri-uri ampripun lestari ngaten jan pokoknya semangat mengko job jaluk Pak Alek jaluk Pak Yudo jaluk Pak Budi Bebek kon golek job nah Satria Wasis ben tambah laris amin bakune semangat nggih Mas lah nggih no wong nyatane awake dhewe niki cah nom-noman nggih wong niku Pak Men kados panjenenganipun Sak Yudo Pak Alek Pak Budi Bebek Pak Menpier Mak Jangkung meniku mesti ada masa per masa sebelum beliau-beliaunya menika sukses mengenyam pada napa niku profesinya masing-masing mesti biyen tahu ngalami rekoso. Lah yo ngono ta Pak Mbah. Mbok muni yo ngono kanca barang. Kok ngenteni. Yo kene iki yo ora ngenyangi kaya Pak Alek lho kaya. Lah kowe kan wis sugih to. Jare kowe di pabrik gula. Ora wi penyakit. Oh penyakit. Penyakitmu apa to Pak Mbah? Kencing manis. Oh kencing manis ki nek ngerti wong manis kudu-kudu kencing. Ora maksudnya biyen kakak mangan gula. Oh, tak kira nek matur nuwun ugi kagem menika Pak Asmara Santo nggih. Oh, nah, Pak Malik official Putri Mas Abrisam. Pak Bimo oh nggih Pak Bimo rawuh. Tepe-tepe saking oh nggih. Ya ampun Pak Bimo, tepe-tepe saking putih Pak dalem ini. Tak kira nek wis ngerti. Belut. Belut. Pak Tarno. Oh Pak Tarno ya ampun. Pak Tarno Mbah, Pak Tarno. Pak Tarno sapa? Bim Satabim. Aku ki ora nek sing kenal jelas nek kene iki. Lah kok iso? Lho karo Pak Men biar perkarane ya adol gabah lho. Rumah samu kenal perkara seni, Pak. Alhamdulillah